Kenapa? Jadi katanya Alemi jadi di bawah ya. Kayak ada setan tahu. Udah. Dua setan. Dua setan. Bangku kan bisa terluka. Engko gawe ketinggalan ning kono. Berarti lebih pijet pintu di kafe ya. Lebih pijet pintu di kafe. Lari. Badan. Badannya lari jalan kan. Ayo. Telu kuwi. Aku lah duwe. Kafe dong iki. Pilih kamar mana? Aku ora sisi duwe, aku nang sisi sing dhuwur kae. Ah, berarti sisi klebus. Sisi. Oh, kaya ngono to. Sing di sing di. Sing abu-abu. Ayo ayo dhewe lho. Pake tak dadekke jeruk lambiku sak hanger kok mesti. Aku tak tinggalan jeruk jelas iki njoba iki glos tak gareke kuwi. Ini clear dong, aku nganggo yo ragu-ragu.